jagat Dewa Yo Bathara Yo jagat Krabu Dito. Yayi Bathara. Kawula nuwun inggih Kakang Prabu ingkang dosa pundi dadi kembang tunjung seto ki kinodrat kagungane Yayi Prabu Puntadewa Yayi. Kawula nuwun inggih menawi ari palenggan samangke. Kula kinen mundhut kembang tunjung seto wonten ngarsanipun Sang Hyang Wisnu Bathara kula mboten wantun Kakang Prabu. Mangke kula kenging benduning dewa menika kadosa pundi? Leres menapa dados pangandikanipun Kaka Prabu biliripa duka kula menika kang pinitaya dening para dewa. Asta kembang tunjung seto. Nanging kula mboten saged maringaken kembang tunjung seto kang mboten kawogan. Jagat Dewa Yo Bathara Yo jagat Krabu Dito. Ingkang baku kaya ngene Yayi Bathara. Nalikane Yayi Prabu Duryudana kewis ngendika kang kaya ngono kuwi mau pun Kakang wis nyanggupi pun Kakang kewis nyaguhi. Yen nganti Siadika ora bisa maringake kembang tunjung seto ning ngarsane pun Kakang bakal taaturake kelawan Yayi Prabu Duryudana. Ateges Siadika ora duweni rasa tresna kelawan sedulur tuwa. Ateges Siadika bakal gawe wirang ana ngarsane pun Kakang. Apa Siadika bakal tega tegel sepisan kes Yayi Bathara? Jaluk kembang tunjung seto jaluk. Jaluk. Perkarane kuwi kagungane kinodrat duweke Yayi Prabu Puntadewa. Mbuh, pun Kakang idep ora weruh. Moko yen ana ora trimane para Pandhawa pun Kakang kang dadagi sang gawe. Pandhawa bonggo tek rampungi bundi tek sembadani. Aja wae gawe iki tanggungane pun Kakang Yayi Bathara jaluk kembang tunjung seto Yayi. Nuwun-nuwun sewu Kakang Prabu, ari palenggan samangke kula mboten saged sepisan malih kula mboten saged maringaken kembang tunjung seto. Siadi ora bisa maringake kembang tunjung seto. Kula mboten saged maringaken babar pisan Siadi ora bisa nulungi kelawan pun Kakang. Kula mboten saged maringaken pedhot sedulurane. Nah. Ojo. Pucuk, pucuk. Blegeduk monyor-monyor manuk prit gantil buntute. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Warek, warek, warek. Paman Pendhita Duna pun seniki kondur mawon kondur. Sabar, sabar. Durung rampung nampung kondur. Yayi Bathara kena disanak ora kena dikandang Paman Pendhita Duna. Ari palenggan samangke Yayi Bathara menika badhe damel wirang kali kula. Pun senika pedhot sedulurane kemawon. Nah, panjenengan ampun kaya niku. Angger rembugan niku ampun gabrak-gabruk. Nah. Wonten tetembungan angger wong kesusuke tumindake dadi kesliru. Nah. Jenengane rembugan niku kudune sing telaten, telaten, telaten esuk sore ngono, esuk sore ngono, esuk sore ngono. Menawi perlu digawane gula kopi kali susu. Nah. Pucu. Rembugan niku ampun kaya niki mripate meneleng, lambene gatik-gatik, tangane acang-acung mangke mereka gilapen. Pun sriki kondur mawon. Nah, ampun kaya niku. Jenengan niku ratu dugal mboten sabaran anggen duweni karep wis wis ora kena dipenging. Nah. Batire mangkat melu rombongan ya dhewekan. Nah. Pucuk, pucuk jere mbok nganti kena macet. Nah. Ana Prabu Baladewa Purbawarsesa kula paringaken Paman Pendhita Duna mangke kula tuanane san gawe. Ana Pandhita Akarya Wangsit Ayuni
pindho kembang pindho kembang pangajaping tawa ngupati susu angin susu angin triyegone kelawan kalie kaku tepake kontol alaya pucuk blegedhog monyor-monyor manuk prit gantil buntute abot andeng-andeng tempumpang kempo langger aku mandeng kepengin nyenggol nah andeng-andeng tempumpang pipi angger aku mandeng kepengin nicipi dewi nah andeng-andeng temumpang irung angger aku mandeng kepengin ngambah umae nah andeng-andeng boten temumpang pucuk sabar monggo paman Prita Duna purba waseso boten enteng niki paman inggih niki sarwa sarwine purba waseso kula amrat sanget niki maganan kurang turu anan oto Darawati nuwun inggih ingkang kadosa pundi paman Pendhita Durna inggih sadèrèngipun ingkang bapa kula menika nyuwun agunging samudra pangang sami jumantaka kami wantun jumeneng wonten ngarsanipun anak Nata Darawati nah ari palenggan samangke kula badhe udon-udon pamanggih nuwun inggih ingkang kadosa pundi paman Pendhita nah nanging anggenipun kula menika dados pini sepuh dados tiang sepuh kula menika mboten badhe banciden banciladan niki demi perdamaian niki nah niki kula mboten ajeng nika niki mboten estu Durna senike kali Durna taun 2018 niku pun beten menawi taun kepengker Durna niku ora dinyelutis niki pun boten estu niki pun sregep pengajian teng pundi-pundi. Nah. Niki cobi mang dipun priksani kula teng pundi-pundi kula betating tasbih. Tetembungan tasbih niku ngatasi sekabehanipun. Nah. Ngger kula jeng mangkat bismillah rampung alhamdulillah. Teng dalan kula dikir mawon kedekat limikir. Pucuk. Anak Nata Darawati nuwun inggih ingkang kadosa pundi paman Pendhita Durna inggih. Anak Nata Darawati menika sinten, anak Prabu Baladewa menika sinten? Ra kadang nunggil sapetarangan. Nah. Kadang nunggil darah. Ari palenggan samangke anak Prabu Baladewa menika sampun ngendika matur. Wigatos sing panangkilan agung dados utusanipun anak Prabu Duryudana kinen mundhut kembang tunjung seta wonten ngarsanipun anak Nata Darawati. Ewadena anak Nata Darawati menika menawi badhe ngombyonge kalian Pandhawa, anak Prabu Baladewa menika mboten badhe ngaru biru nyumanggaken. Nah, kula namung badhe cerita kemawon, kula namung badhe matur kemawon. Menawi anak Nata Darawati arep palenggan samangke menika mboten badhe nyengkuyung kaliyan Prabu Baladewa, cara kula luput panjenengan. Nah. Ger cara kula luput. Nah. Kudune sing jenengane sedulur tua karo sing sedulur nom niku kudune sing guyub tur rukun. Aja seneng congkrak, aja seneng bubrah. Nah. Niki kedahe kados paguyuban pamakan niki kedahe. Nah. Guyub rukun kenging kangge conto, kenging kangge tepo palupi, kenging kangge patuladan. Nah. Namung anak Nata Darawati kalian Prabu Baladewa dene kakang adi ora badhe guyub sianu kepripun.
Sobi. Dipun periksani kali tiang umum, saya napa mboten? Leres napa mboten? Saya napa mboten? Wong ora guyub, wong ora rukun, saya napa mboten? Nah, gercara kula mboten saya, mboten bener. Kudune sing guyub, sing rukun, rantang runtuh, nganggar ketemu ya takon. Nah, niku. Sing tuang gerbatang, kudune diambah. Pucu. Ana nonton Durwati. Kula menika ajeng matur mboten namung ingkang bapa kula menika namung wadon matur nanging kanthi wadon kula matur. Nalikane jaman wonten lampahan Kangsa Adujago panjenengan dipun gendong, dipun apit, dipun indit. Sinten ingkang gendong ingkang apit dipun indit? Sinten? Nah, sinten niki. Menawi panjenengan menika mboten dipun gendong, mboten dipun apit, mboten dipun nindhit anak Prabu Baladewa. Nah. Panjenengan badhe sirna marga layu mboten mukti ngantos sari palenggan samangke. Ewadene anak Prabu Baladewa menika mboten menapa-menapa. Jaman wonten lapan Kancingan Senopati. Wondalu kula pun nglampahi tengah jibarang. Jaman wonten lampahan Kancingan Senopati. Nah. Duk nalika samanten yoga panjenengan pun Bumantara rebut Kancingan Senopati kalian ingkang putra pun Garkaca sinten ingkang saged kasembadan gegayonipun Gatotkaca saben-saben Gatotkaca saben-saben Gatotkaca. Nalikane wonten lampahan bangun gapura wonten ing alas Tunggul Rana. Saben-saben Ki Gatotkaca, saben-saben Ki Gatotkaca. Ewa dene panjenengan nika tansah belani kaliyan ingkang putra pun Bumantara tansah dipun damel wirang. Nah. Tansah dipun damel lingsem panjenengan. Mboten namung putra-putra Pandhawa kemawon ingkang damel lingsem kali panjenengan, ponakawan kemawon wantun kali panjenengan. Wonten tetembungan jagone wa Kresna keok, jagone wa Kresna keok. Niki teng mriki. Miso geni sapanunggalanipun duk nalika samanten. Nala gareng Petruk Bawor kemawon derek ngelingsemaken panjenengan duk nalika samanten. Ewa dene Dharma bektinipun panjenengan kalian para Pandhawa sampun matumpuk-tumpuk tundung. Ari palenggan samangke anak Prabu Baladewa namung nyuwun kesaganipun anak Nata Durwanti kinen mundhut kembang tunjung seta. Nanging boten kersa nyengkuyung kaliyan anak Prabu Baladewa. Sobi dipun penggali kanthi mening, dipun penggali kanthi termati, menawi panjenengan boten nyengkuyung kaliyan anak Prabu Baladewa cara kula luput panjenengan. Dirgantaraku merangsang kilatadit magenturan sorote bau kantaran kilatadit magenturan sorote bau kantaran nalika samono cep ambleng boten wonten semanten wonten ing panangkilan negari Durwanti pangandikanipun Pendhita Durna kondang kawantar-wantar Pendhita Jail Metakil Drengkis Rai seneng obar-obar gawe cintrakaning liyan. Pendhita Durna pangandikanipun mawa daya duyung kinasian. Rumasep wonten ing danipun Nata Durwanti Prabu Kresna. Paman Pendhita, ingkang kados pundi nggih ana Nata Durwanti ari palenggan samangke menawi kulup penggalih sengsaya kraos. Dharma bekti kula sampun matumpuk-tumpuk tundung. Dharma bekti kula sampun katem mboten saged dipun etang Paman Pendhita Durna. Ewa dene leres pangandikanipun Paman Pendhita Durna wonten lampahan menapa kemawon kula tansah dipun damel lingsem dening para kadang Pandhawa limo. Mila ari palenggan samangke sampun wasumelang sampun kemantos. Ari palenggan samangke kula badhe minggah wonten ing kahyangan Untara Segara badhe kula nglampahi apus krama. Dandang kula nake kuntul-kuntul kula nangke dandang muris saged kan sembadan.
menapa ing dados kersanipun Koko Prabu Baladewa. Mboten ngantos suruping srengenge kula badhe maringaken kembang tunjung. Nah, kaya niki. Pucuk ngeres karo ngarep jenengane. Pengedak gemblung. Kula bombong banget. Alah kula bombong banget mas mas. Alah kula bombong banget. Alah kula bombong banget. Alah kula bombong. Bombong wis dibayar lunas. Bombong, bombong. Ngangung. Pucuk, pucuk bedegeduk monyor-monyor manuk perit kandil buntute abot. Ana nata Darawati kedai pun ngaten iku. Nah. Ari palegan samangke ana Prabu Baladewa Paman Pendhita Durna niku jenengane Rembugan. Boten kanthi pendhengan saged kasembadan menika Paman Pendhita Durna biar padhang penerawangan sasampunipun Yayi Bathara menika nyaguhi bakal minggah wonten ing kayangan Untara Segara inggih leres-leres saged kasembadan. Saged kasembadan mangke sasampunipun Kembang Tunjung Seta dumunung wonten negari Ngastina unggul jurite. Nah, Pandhawa lebur Ngastina unggul. Sigra bala kang tumingal. Prangat campur samyong dali. Lerat tatit weleting godha danyang kung manggon sang nidhi. Lain kena tawau dering paripuno imbal wacana ketungkuk gegering panangkilan jawi. Wonten kukilo berenjak ganter-ganter munggeng wubungan sakedeping suco saklewanging godhong pari lain kukukejar tanda nono tamu. Tamu saking pundhita punika utusan saking negari Ngamarta kiluran saru bawur minggah wonten ing panangkilan agung Praja Darawati. Oh,
langit kelap-kelap kanton lergen sanging alis risang maweng gandrung risang maweng gandrung sabarang katul teman ke bocah lah pucuk pucuk kepara ngamit kalima pasang tabe kasabeti ngila-ila dina ngilang akan tulak manu duma waking tawang towang kepara ngabdi gula caru bawor mingga wontening panangkilan tanpa tinimbalan darane yang sukmo mesti kaning jagat royo bawor yo podo kanti karak harjane keng dati tiswan mumor winantur saking karahayon ingin abdi kulan darane syukur bagio sewu seketi jumurung bor mboten namung ngaturaken sungkeming pangabekti sayogi konjuk sanda bing bebada katur gusti kula betara ya niku yo tinumpo kanthi lega tiasing manengsun nora liwat pujo pangestu ningsun we kebataman ana ya wargi kula tampi kula pundi mugi andadosaken jejiman darane bali sampodo-podo bawur ya dara setiaka kula nggih ngaturaken sungkem bawur ya ndatampa pangestu tiku we tampan ana ya wargi kula tampi kula pundi mugi andadosaken jejiman darane yo bali sampodo-podo mor matur nuwun kados rawipun dara kula Prabu Baladewa kula nggih ngaturaken sungkem darane yo bawur yo datompo pangartu sumbae tampan ana yo war kula tampi kula pundi mugi andadosaken jejiman bali sampodo-podo bawur yo dara setiaki dara udawa kulang nggih ngaturaken sungkem darane yo bawon datompo pangestuti kuwe tampan ana war iya war pangestuti kuwe tampan ana yo war kula tampi kula pundi mugi andadosaken jejiman bali sapodo-podo bawur bali sapodo-podo bawur yo wonten ngarsanipun ingkang mudibya wonten ngarsanipun ingkang minulyeng wonten ngarsanipun kesepuan ingkang ampuh Dokter Andes Drona bersari esos emos osos meleset. Dah, ya bocah. Bocah. Bawor kowe arek ngopo bawor? Wong ketemu karo kesepuan, ketemu karo wong tua yang ngatur nabang apa? Isa bawor. Yo. Kudune kaya ngono, kudune kaya ngono. Ngaturake pangabekti kelawan pendhita kang kondange monyor-monyor. Nah. Bener bawor ya bener tak tampa ya war diwebe urung tampani lah ngapa-ngapane pucuk pangabektiku tampanana ya nak kepriwe pangabektiku tampanana ya nak baik bocah lah apa jere paman apa jere mas apa jere ya nak baik ora gelem yang enek padhe kresek buang maring jurang be kena buset ke bocah ke bocah ya bawor ya ndak tampa bawor ora liwat pujo pangastuti kuwe kebatampan ana ya war jelah jalarane mare kena nyung nampane puja pangastutimu mare kena nyung gudigen lah buset ke bocah pucuk bawor kowe aja sembarangan kelawan bapa Pandurna arep kaya ngopo war iki kelebu pepunden kelebu pujangga kraton Ngastina guruning para Pandhawa guruning para Kurawa bendaramu deku sungkem necep ngelmune kelawan pendhita Durna lho kok semar-semar sengang gegelem krungu kowe krungu apa ora kupingmu iki pendhita kok ndang monyor-monyor lho kok kami panen kok jenengane bajuk jenengane kowe wis apa lho kok malah wis pucuk aja pacak pucuk lah jelek dolongan di bawah mesti anggar Drona munine pacak pucuk sekali-kali bongkot kenang apa udah pacak pucuk baik
Leih, mengatakiri dewek. Mengatakiri dewek bikin apura mangkat kemagus. Mungkin melu rombongan bekuat mangkat nitar dewek. Orang kewenangan batire ya orang gudul. Udah. Reng. Reng. Malah kober-kobernya turu ke bocah kok. Udah. Wis rampung apa Kang Bawor, rampung urung pegawain benembe mulai ke sanggane abot kiye. Nanggane dilalak wis ana rawuh ana pinesepuh ana Prabu Baladewa ya wis ngono. Kari matur bane ngarsane darane kaya. Darah Kresna kula ngaturaken sungkem ya nolo garing datopo pangestu ku tampa nono nolo garing nggih. Kula tampi kula pundi mugi andadosaken jejimat ya bali sapodo-podo. Darah Baladewa kula nggih ngaturaken sungkem ya datopo nolo garing pangestu ku tampa nono nggih. Kula tampi kula pundi mugi andadosaken jejimat. Darah Tiakin, darah Setiakan, darah Udawa kula nggih ngaturaken sungkem ya nolo garing datopo pangestu ku tampa nono nolo garing datopo. Pangan suti kue tanpa nono, iya nolo garing datompo pangan suti kue tanpa nono. Kula tampi kula pundi mukian datosakan jejimat. Bali sapodo podo nolo garing, bali sapodo podo nolo garing, bali sapodo podo nolo garing. Pucuk aku ora nolo garing, ora. Ora perlu. Drona kira perlu disungkemi lah. Kita pun gendrong umes. Lontoran ilen-ilen. Kita fakir. Tamu jijat, buset, buset ke bocah malang lalu ke bocah busuk, bawor merene madu merene kor. Matur apa Kang Dandi wigati muswana ning ngarsane ingsun war napa kula sampun dipun keparengaken matur darane matur kanthi terwaca bawur nawi kula sampun dipun keparengaken matur kula badhe matur lan iki boro waleh napa blak kotang terus terang mawon blakas utamawon kula saweg dados utusanipun Gusti kula Prabu Puntadewa lan iki kaya niki titi mangsane mangke Bratayuda Jaya binangun. Darah Puntadewa niku kelingan nalikane wonten lampahan Semaradewa Semarakesuma. Duk nalika semanten menggali bab perkaranipun kembang tunjung seta ya niku. Gusti Betara nate ngendika Yayi Prabu tumekaning Bratayuda Jaya binangun perkarane kembang tunjung seta tanggunganku. Lan iki pun titi mangsane kalawancine badhe dumuginipun perang Bratayuda Jaya binangun kula namung mundhut miteran wonten ngarsanipun Gusti Betara darah Puntadewa utusan kula manggandharane sampun badhe titi mangsanipun kalawancinipun darah Kresna kula turi minggah wonten ing panang kilan tayangan Untara Segara. Nyuwun kembang tunjung seta wonten Sang Hyang Wisnu Betara mangke kula nenggah wonten ing kisiking samudra. Mangke sasampunipun Gusti Betara dipun paringi kembang tunjung seta sareng-sareng kali kula kondur wonten negari Ngamarta kembang tunjung seta paringaken Gusti kula Prabu Puntadewa. Wis cukup pamur wis. Pucuk penyakitnya. Dodo montah blerke netap
aku mencot pantuning lati netro kocak mangondaran diretep nyomangolo cokro idian keparat aku wis batin aku yayi Bathara perkarane si Bawor ki bakal nyumur kembang tunjung seto urusane pun kakak urusane pun kakang yayi Bathara Bawor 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 gunya nuwun sewu ampun ngorong-ngorong lah eman-eman suarane ngorong-ngorong ya kaya iki bae cegate Bawor urung budheg iki jembrengan kupingmu bolongin gobokmu melek meripatmu Bawor lah niki kula bae pun melek merem bae kula teka dagen anu melek mawon kok kersane pun Gusti kula Prabu Baladewa niku kadosa pundi ngene Bawor kowe monggah kone pananggilan den utus Prabu Puntadewa sakadang Pandhawa lima supaya nyuwun kembang tunjung seta ora usah ngimpi kowe Bawor turu be ora ngimpi lah ora usah ngimpi yen kembang tunjung seta ki bakal diparingake kelawan Puntadewa inggih baku kembang tunjung seta ki bakal diparingake kelawan panjenengan ingsun bakal taparing aku dengan sana Yai Prabu Duryudana kanggo kepenangane besok tembe Broto Yudho Jaya Binangun wis kowe saiki bali kowe saiki bali Bawor bali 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 Bawor bali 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 bayaran be urung bali lah dados kula niki kan wangsul bali kowe ngerti tembung bali apa ora ya kula ngertos wong kula nusanes bocah cilik tembung bali niku anu panggonan sing go mangkat diparani maning ngerti ya ngerti wong anake Semar apa-apa ya ngerti kowe kudu manut semo gogok mangkutho watun kok saiki kudu bali nuwun sewu darane menawi kula ken wangsul nuwun sewu kula boten badhe wangsul menawi dereng pikantuk wangsulanipun Gusti kula Bathara niki sanggane kula pun dadi kowe magogok mangkutho watun lagi bali kula boten ajeng wangsul edan kwalat ya jalan lagi iblis kowe Bawor yen kaya ngono kami manen wani kelawan Prabu Baladewa eh Bawor arep kaya ngopo kowe magoko makutho watona gelem minggat saka papan kene mumpung Baladewa ki tesih sabar yen nganti kowe ora gelem minggat saka papan kene bongko tek rampung ibuti sembadani kowe ora gelem manut pertanda kiki anake Semar arep kaya ngopo Semar wong melarat gedipal 27 apa Ulah Bawor, Bawor. Oh, eh. Iki ning panangkilan ya, Bawor. Niki jan kula semremeng banget kula kena wadine niki kula. Lho, karepmu kepiye, Bawor? Nuwun sewu, lah niki nuwun sewu. Wong nggih ukurane sewong lah. Arepa sabar kaya ngapa ana suwe-suwe ya mbanggel lah. Lha wong cacing ki pideg bembangkel nampa mali jalma menungsa nuwun sewu. Nuwun sewu ampun kula dipun wastani saru, kula nyuwuni dipangestu kula badhe mawon pangandikan kali Gusti kula Prabu Baladewa. Nuwun sewu ampun kula dipun wastani saru nggih. Nuwun sewu kula ngungkuri kali panjenengan kula teng ngadeg nang gedebukan dhuwur lah. Lho. Bawor anu apa Baladewa? Hus ora basa kerungna Baladewa. Wong lagi jengkel kesubasa tuli angel. Ujar-ujar apa sih? Edan kemarat, edan kemarat. Hus, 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 hus. Apa sih? Wani karo Prabu Baladewa. Orang wani karo Prabu Baladewa. Ning wani karo tumindake Baladewa. Orang boso domong lagi jengkel kesu. Basa angel, basa becek, basa becek. Sampean nginak karo saudara Bawor ujung rambut nganti jempolan sikil tak terimak terima kena pancet Bawor kianane kaya kie lah mripate bunder mendelok kaya jengkol lambene ke jedir kaya kie wandane bentak kaya kie sikil yang gedeber kaya sikil basur tak terima kena Bawor anane kaya kie pancet ning sampean aja nginak karo rame nung rama Semar arpa yang apa ala buah kaya kaya lurah tur ya gelem langgap wayang ning bukapan ya kue lah
Nuwun sewu sampean ngina karo ramai nyong nyebut Bawono ora terima. Karepmu kepiye? Sampean ki arep balik kena Bawor saudara Bawor ora bakalan bali Bawor. Ula wala balai desa, us balai tu. Ala karep-arep nyong arep balai desa ya kena balai dewa ya kena nyong manut dalang ya tur ya. Oh Prabu Baladewa, Prabu Baladewa. Sampean wiwit cilik jamane umur 5 taun tegendong tekampi tekindit kiye nganti ledes kikire nyong. Sampean jamane si cilik wolo, sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong? Saudara Bawor. Saudara Bawor. Warung sing ki mukti wibawa dadi Ratu Sugiwa engko trima ora kemutan malah ngenyek malah. Karo Bawor boro-boro ke setahun sepisan ketemu ngawe rokok sebungkus blas. Boro-boro ketemu ngapa-ngapa orang ngempani orang beragati orang ngomai. Apa inyong matengene wadang go ngomai-ngomaian apa inyong? Udah kurang ajar sampean be kurang ajar nyong ya menu bae. Mulane ngger wong kepengin diajeni kudu ngajeni wong mulane. Karepe kepengin diajeni dhewek ora gelem ngajeni karo wong liya. Apa sih? Ora ratu ora apa ora ngajeni tembiling san gawe. Hus hus. Bojo. Ngandel apa ora? Ya kaya disekak seter aku nang kene. Bojo, ngomong maning kowe nak ngono. Isan gawe. Edan kepartian kaya ngono ke kami maning kelawan Prabu Baladewa yo. Monggo tak rampung ora gelem bali bali ora. Bali ora bali ora bali ora bali ora bali presek lah. Suai-suai itu dibalik yang rampung edan kebruk kebruk rojak rojak meledak rojak mula-mula kiye. Sukma dilinangka mugi ingsun pinaringan karagayon setyaka setyaki Kakang Udapa. Kula nuwun dawuh timbalan Kanjeng Rama diwaji jimat pepundhen kula. Kula nuwun dawuh timbalan karo Abu jimat pepundhen kula. Kula nggih. Sinuwun jimat pepundhen kula tansah sumadong dawuh sumadong deduka sinuwun. Anane kaya ngene padha aja melu cawe-cawe. Iki perkarane panjenengan ingsun swarga neraka bakal tatanggung dening panjenengan ingsun. Inggeng bakung si Bawor ki bakal gawe dredreg ning praja Ndwarawati kene. Awat-awat ana kahanan ning alun-alun. Bubarake panangkilan agung ingsun bakal kondur hangedaton meminta nugrahaning dewa muri bisa kasembadan apa kang dadi sediane. Pakmu Prabu Baladewa Setyaka kawula nuwun inggih Kanjeng Rama. Dilajeng jimat pepundhen kula nuwun inggih. Prabu jimat pepundhen kula kawula inggih sinuwun jimat pepundhen kula. Puspa lulung
sekar tining ontong riksa Ganti asi kang lintang tan among sirong Paripurna pangandikanipun Nalendra-Durwanti Prabu Kresna Arsa kondur ngedaton. Konduripun Sri Narnata ginarebeg Bidaya Srimpi. Sinarengan pamboyonging songsong bawan. Sinawang saking Mandrawa. Yen Cinandra kaya candraning temanten. Thank you.
Lolos Raharjo Sri Noronoto Prabu Kresna Kondur Hangedaton tumuju wonten ing Sanggar Pamujan meminta nugrahaning dewa muri kasembadan apa kang dados sediyane Prabu Baladewa. Sinaga kang murwing kondo nggambaraken wonten pundita punika alun-alun negari Ndurate geger padha sanalika. Kinurat carup bawur dipun gelandang Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Koko sing tumoko melu jalan kiblis bawur kami wangin we bunggu rapuh kibuti sebatal nih kurangan royong bawur royong udah pucuk wis lolo karek. Oh, wis alah ora. Alah. Pucu. Tolong karek opes. Pucu. Jalan saking ajroning brojo mapan sama dia ning alaga poksur tambur menyang suling bapanden den daludak bendera kondo warna-warna pindho jalan Drian Sri Kawuryan udah apes banget inyo udah munggah nang pananggilan agung negari Dwarawati nenganana Prabu Baladewa karo Drona Besari wigatine padha kowe bakal nyuwun kembang tunjung seta. Ulah Baladewa montong-montong inyong digawa maring alun-alun dijotosi diantem inyong. Ulah ing mangka wis kinodrat kagungane Gundra Prabu Puntadewa apes banget inyong.
Sudah. Ibu casina ngendi ya? Anak kaya gini ya meneng bae ora ngeton jeneng ana war kowe munggah nang panangkilan bokane duduman dudune mengko inyong melu tanggung jawab prat lah. Wisa geni ya wisa geni bae wong anake Janaka ya rada ngelunga-lunga ya kesempatan. Wong ramane be kaya kaya ibarate kacang ora ninggal nalanjaran wong wisa geni lho. Wisa geni anake Janaka, Janaka anu bojone pirang-pirang. Mujane anak ya melu ramane arep kaya ngapa ya rada kaceka ya ora sending. Kaceka sending ora kacek padahal karo giri gumana tirta gumana bisa geni ana kaya ki ya Allah ya ora gelem ngeton budhelai wet mau kancane padha sibuk blothok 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 ki meneng bae wong wis rampungan gari dongol jelai lunga-lunga karo darane dheweke padha bae karo mangan buah simalakama karo gatut kaca maning ana ke Werkudara brengkunung kabeh Gatut Kaca antara Jantasena Antasena kayu mandan nyak-nyok tau nyong ditawani nang Antasena war kowe doyan sega goreng apa ora doyan doyan ora tuku leih banget tapi anggar wisang geni ya mandan tenggun anggar wisang geni mandan tenggun mandan tenggun anggar wisang geni nah kemenangan nyong ngalem ini tahu gimana sih cilik ke bocah ya nemu pelem ya sing-sing legi ya diweh nama ringin nyomong anu kanane ngerti nyong untuk nembung siji ya gue ya sing legi gak kayak ya war nyong si mandan kejut ya bocah kio nu pinter itu karo bangsane Sanwirja karo Sanwirja karo Antasena terus Matirsan bangsane karena inyong jelai pemaning mijon ulo moro jubel guyora sepira mung itu demi jelai kowe ngomong apa bawor lah mau ngomong anu kepepet nang wenangan ya kaya gini ora kecentok menggok brene brene bawor tulungin darane lah udah piye kabarmu sawise munggah saka Panangkilan Dwarawati? Ya anyes. Lho, anyes kepiye? Ya adem. Lho, jalarane? Kula pun boten ajeng matur panjenengan niku dewa penutup pun nguningane saderengipun wonten Winarah ya niku. Winarah, Mor. Lah wong kula anggar ngomong kowe cokan kemutan bocah kae dadi kulam pun boten matur panjenengan pun ngertos kaya niku kowe digelandang dening wong Prabu Baladewa kula dipun gelandang perkarane nggih Kembang Tunjung Seta Prabu Baladewa kepengin Kembang Tunjung Seta dumunung negari Ngastina kula diantemi kula dijotosi wonten apa-apane wonten dudu-madudune kersane darah wisang geni niku badhe nyengkuyung kula badhe nulungi kula tulungi melas lah kula jan larang ati banget karo Baladewa kula Bawor dawu timbalan darane. Aku bakal paring pambiyantu kelawan kula. Nggih mriki lah satu-satu lumayan dudu duit. Ujar kula duit. Mbok menawi THR napa-napa. Lho, mboten ngomong duit tuh duit-duit temenan. Iya, matur nuwun nggih. Nggih, gampil mangke. Duake urung metu. Lah niki kersanipun dol bunti darane supaya wong Dwarawati ki padha jlingak karo kowe. Jlingak kali kula gumun karo kowe. Gumun kali kula. Iya, kok kaya main temen kowe temenan. Lah lu kepripun sih? Kowe bakal duweni kadigdayan kang linuwi, Mor. Tanpa merguru napa? Ora merguru. Lu kaya main temen jan sarwa-sarwine. Jadi ibaratnya laris tanpa tinanggap kowe. Ora kaya ngono.
Ini mau jarangan usapti tanpa merguru. Orang kaya ngono bor. Ini kan bago kaya gini. Kowe bakal duwe kadigdayan kang liruwi kepengin mabur bisa mabur, kepengin ambles bumi bisa ambles bumi. Apa kang kinocap ki dadi? Jan main temen. Selanane aku bakal mlebu ning jagatmu, Mur. Sah. Nuwun sewu lah, panjenengan ajeng mlebu teng kula, aku bakal mlebu ning ragamu kula mboten kulinan di anu mleboni anu kulinan mlebokna dhewek kula. Aja ngomong kaya ngono, Mur. Lah kersanipun kowe saiki merem ripatmu ya, Wor. Kula kan merem, lha nuwun sewu kula teng kotak ben mendelo mawon kula. Lah, tutupi mbi tanganmu. Oh, tutupi kali tangane kaya niki. Iya. Nek wis rampung dibuka. Oh, gitu.